Yang wala sampean maring didi. Nemu matak parane. Mulane anake metu, ibu metu. Terus apa mati? Sampean utang sing wingi Utang apa? Terus 3 bulan sampean ora bayar. Utang apa? Kok lah kau utang apa? Kowe tembe bungane wingi. Ya apa sih? Utangnya disaur tulung yang Utang apa? ada dan sampai nangis kayak sampean ke orang melas karo nyong duit Apa sih lah kasih belas sih? nyong duit mung anak-anakne gue sakamane Ya wis ngeneng pira. ya kabeh berarti 3 juta Kok kapan tadi duit tumpang ya? Temenan. Ya iya. oh kayak wingi parane sebenarnya langka Enggak, janji. ya temenan lah Iya. nyong sakamane terus lah kasih gue Ya, tempur aku tak balik saja. Ya, oke. Ya, oke. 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 Kaji tolong lah sampean wis kaji ping 3 tolong ya Amin. Ya Allah. amin ya Allah Ya Allah, mudah-mudahan seluruh tani terus utang rezeki ndak akeh. Terus bunganya ajak lalen ya ya wis gak ada pita ya Allah. 15% wis Oh, ya wis dadine ya berarti 3 juta plus 15% gitu ya pira kok ora bisa ngatur aku kudu. aduh boy yang si utangnya ya ora pinter ngetu wis pokoke mari bang saiki ya Ya. oke Oke. Thank you. mau mari rumah ya Ya aku ya mari bang aku orang mana pasti aku ora bisa nyaur. udah kayak bulan Nasi primer. nyong anaknya nyong rumah ya kelas lah